Lu ngaren kok sregep aja Model ngoyong kes isu turu ae. Memang kan nganu emang luku manual nggo izin. Gawe pacul tapi. pol lah ngluku nggih pacul bertahan mringene lho. Lukune rusak, Bos. Nah ora iki. Ala-ala ini padune man-man lukune wonge. Kok kayak museum lho lukune. Penawet. Wes nanti jane. Nanti we. Kono lho. Kayak saya tak ngkon. Ya kone gebeh. Sentil bareng. Enggak napa ijo iki. Apa iki? Berkat. Lah endi jae? Anu ngono lho. Luku manual ning sawah. Luku manual. Piye luku manual? Kayak pacul ngono lho. Luku pacul. Iya. Pedhot nek. Terus balik lagi. Terus nek kira nyapu. Emang aku Nyandi. ayo kontot bos internet. Mantel. Hal. Tahu sini opo biasane? Yo. Wis porong. Loh. Saiki dinane lah yo kliwon lagi. Wah, lagi elek tenan gawe. Wah, nasi dosa. Lali aku. Wah. Diseng barang yan. Ah, tenan. Diseng ya. Mari kene. Iya lagi. Gawe ora gelem nganu. Kok nyata bener iki wong.
salahmu wong dhuwur. Timbangan cepet. Kita penak to. Lah ki ndi jane cah kok? Lah sapa ta sing diteni? Peh. Paijo. Bener tak omongi ya. Iki lho. Ngirim. Saya rong sarapan. Lah kok ora teko iki. Sing kono paling. Bener budal we. Nanti sawah. Loh. Dino iki dino apa? Dinone ora cocok gua jare wong tuwek ngene iki. Aku ora ero rek. Nyapa ya iki? Wis tak kon ngirim sego omong ngono. Wah, ke sawah. Sapa sing kok ngirim? Bulat. Be, budal wonge. Budal pisan. Pak terus piye ngene iki? Ya wis nyusul to. Be, yo. Kadung. Nggih beda. Iya, dhewe opo arepe? Mobil karo ono ngising arepe. Wes. Wong lemah ae. Boten helm kuwi. Ndas kuwi gembuk, mbok nek pisan ora aku. Wong getas. Wong apa? Pot ngono. Yo yo cepot. Iso apa ora ge ora. Gelem ora rasa nyepot lho. Lah ya dene sumu. Iki rasa nyepot kuwi mong le. Lah aku mbok ambu, ngebagek. Ora aku berani iki. Amune kok tai, Mak. Jubleng, tak jubleng. Wah, bos. Juga ora mbok sini. Sama jubleng kok tenan. Mau ngambune sok. Wong ambu wis kambok letok ngono. Kayak gitu. Betul dia. Gua motor sampai jauh. Dan dia yang suwi men. Yo sik to sabar. Sabar. Luwe ya iki. Luwe lah aku. Wong amanat to. Dadi wong sing amanat dititipi yo. Tapi ya suwi yo. Yo sabar. Kang ora rene beduk. Ora luwe ya. Wong kuwi arep. Iki. Ora rene paling. Ayo Mas. Sek helmmu lu nyambung sik. Mangan sambil helm. Ilang obene yo, helm murah. Lur kuwi. Lah enak. Ketumpang, Mak. Ketumpang. Bang. Lagi iki tadi. Ya kok ora piye iki? Kosong. Tai kok. Ora. Wah, ora ambune balas dihapus si gacon iki, Mang. Beh. Ya wis tak iki ta, no. Pun. Oh, cukup aku. Ke parat kok. Lah piye lho, Pak, ora sarapan. Ya sembuhan, no. Wis. Sithik ae we, iki terang gone aku. Ora iso iki tangan. Ah, ora apa, bener bismillah. 5 jari ya cukup. Bilang teman-teman. Masih anget pisan. Super sih. Sama ngomongin tuh emang. Ora kok ngisor kali kok. Aku ora kepirang. Aku kira serat ya medun kali kok. Kali. Ngapa, Mak? Kok bangun kok? Juga sehat kok. Patakmu wi kali bukan ngombe. Wanggetmu rata itu wi. Alah, Bakteri Umum, lho. kotoran apa umum piye to? kaine tai wong libur. Tai wongo. Alami. Tai ning kali alami. Nek alami nang badoken. Alami. Ora iso. Nek dene.
Nah, Ngapa ya minggir? tertok. Lah trawes entek, yo seret. Lah piye lho rasa iki kok. Kurang itu kuwo. Langit loro. Dene rongnya dhewe aku. Nyantong gak koyo. Ya, pus ya. Soe. Iso. Ayo. Mudun kono lho, Sob. Sono. Entar. Dok. Bisa ya? Angger bareng kalo mesti sing. Lah tak aku arek kena kok. Kok tayang kok emang kurang. Nang sing ngono. Kere aku mun kuwi nek batang kayane. Gak ayo tunggu ayo. Gak kaya. Tai yo. Tayo wedi kali piye tadi? Ora metu-metu bedot lho nggo suwi. Dene kayu tobrok aja yo. Tinggal iki. Nah, wong barang Bermangan lo mesti ngising dan petuk tai teran. Kok aku lali. Awan-awan kena turu. lho. Kayak apa ya putih gede? Bunder mana? Endok. Kayak dok iki apa? Dok ajaib. Sik. Sik. Iki uang apa caper jane iki? Kok turu dek kene. Teh. Rantang ya. Rantang mungkin nek sego. Opak sudah. Ya ece. Kosong. Kosong kabeh lah Bang. Beh. Kosong kabeh. Ini. Lindu. Lindu uang ya. Ini apa dek ini? Dan mendem piye jane? Mendem piye to kok. War ketumpang kok mendem. Walah. War ketumpang lho. Kira mendem. Isih duduk kono aku. Panas cara mbawone. Terus apa to we? Kalau Walah kaiki to. Yo, kandi emang kok sawah kono lho. Bulat aku. Rasa kenalan wis. Kenal ya dhewe ya. Lali wisan. sing suwi ram. Saya senep lho bos, musuhe go tumpang. Go tumpang. Emang kan kuwi lho. Rantange kan ngeterne rene mau ngirim. Sapa to? Pak Ijo. Oh, Pak Ijo. Alah iya ya ontel. Ontel lho. Iya. Walah cah kuwi lho. Cawi bener aku, Dik.
Oh, teramik kowe. Ning ndi wi? Dek, Jerman ngono lho. Jerman. Di Jerman wi. Bola wetan. Seraro ya tak duwi. Lho wis. Krono ae. Lha piye iso ngono kuwi? Ya ngene ceritane. Lah mulai kok macul lho. Lah dulu cahe kok nguri. Des ya. Ngeblak kabeh lho. Terus piye? Gak apa-apa. Ya aku sing soro. Mate pedae tak tekoni iki, Lek. Gak apa ya pedae. Wong iki lho remuk aku. Aku kena andel, Lek. Wis yo sepurane kok tanggit. Ora kenek kok pedae iki nyapeke mergane urunan ambek aku tau kayak tambahi 10 apa 5.000 kok. Ngomongi pengen beda. Ah wis aku ujar wis remuk kabeh mulai-mulai. Ya sepurane boloku kae kok. Yo wis ora apa-apa. Lek berkon dia Pak Mimo. Kok sawah kono lho. Macul sak gedho rong mari. Rong mari. Lah iki wis laut arep, Pan. Laut panas wisan. Bawane. Udah mulai. Bujang sih. Bengak. Kurang udah mulai, Lek. Mulai piye sik golek barengan nek. Ora motor we. Ora. Coh, barengi kowe tok nak iki. Nggo motor. Ora ora nggo piye to kok. Ora nggo pedhot kental kok kene kok. Ngaco. Wis aku bareng pisan yo. Ngene kowe tok nang aku mateni. Ora apa-apa entuk pahala kok. Belah tumbuh telu yo. Peok nang aku di tengah. Ya engko dek gir piye ngono sesene ciklik kae. Ora mau dadane ruji pisan. Kantor iki lho. Ora apa-apa. Wis ayo. Ayo wis. Wangi toh. Cepet toh. Lemong kondi jane suwi. Wah, aku sing nang omah ngising masamu. Lah ra adikmu malah kok ngeterne tangi tangi turu e. Iku ae udah kene jarene bulat ngeterne. Iki sapa yo campar karo coro-coro iki. Iki mengaku nemu. Wah, kumut lho lah, kumut bah kesuwen. Wis ae udah mulai yo. Aku sak anu e. Udah yo, mulai iki. Wes, kesuwen lho. Kau bisa kesel ya. Wah.
Bos. Nunggu kan, nunggu. Ya, Pak. Lah iki. Lah piye to? Kerja ya. Kerja apa? Duit gambar botol ya kene ra gablek duit mbok cak ngerujak. Pak, keduan kok tetep kan. Nan, yo. Nan lagi. Aku juga juragan pelem. Wah, ayo. Pak, ayo. Ayo, Pak. Yo ki nyapa kok gowo? Pak, iya. Wes ndak mampu, Pak. Yo wes, jalan yo. Yo. Kurang penggawean iki kowe lho. Dene aku. Aku surungan. Yo, Pak. Yo, aku. Yo, Pak. Ke. Yo. Mau, seto. Lebas. Pak iki. Jangan. Ayo. Patu tok. Angkat. Angkat yo. Ora kena dalane iki. Wah. Pak, angel ram yo anu iki. Pak. Dan Pak. Terah wong biyen ngene iki. Bah. Elek ta wes, gak iso liwat ki. Gini. Udah liwat kono lho. Yo. Panas, traktor listrik. Udah terah, ndurmu lah mengapa juragan pelem tapi rene sing wis ditok iki tak lho iki prime iki lho Pak apa iki maneh wah iki ya panak ya tapi mana ndi Pak lagi ding ya ta iki kok iki lho kotrok emang mbak Dudeng di kene to? Iki lho. Iki, Pak. Iki to. Ya. Apa nih? Pak, apa? Wepen jan ora we. Kok awe kat mawon ning kono, aso manak pro to jare Pak. Lah, jajalo ndang. Lah yo. Angel baru iyan. Lho, kopi iki. Pak. Alah. Wong ngono ngelokne aku kowe dhewe skillmu peto lho. Wes, yo. Dasar rujak-rujakan. Tiba malah nyontekne. Wah, dan ini. Belum. Gak meneh, Mbak. Sore lah. Gak adem atus. Ora. Oh, ya wes ya. Mbak mulai sik. Mulya. Arepe atu sao. Kok mbokmu kok. Pamit aku. Ya takmu kok. Jangan lupa like, comment, and subscribe.